ora urung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut ibarat kubur ra bakal dadi sego mula keton kok iki tanpa upama ngerti kono lamarane ra tak tampa kabeh mau ora perlu mbok ketuni janjiku biyen aku tako ngenteni kowe lan aku muga dadi bojone ora kena prawane tak enteni rondone ora nyono sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan selawase yen mula sliramu wis tak aturi aku lali sing tresno welas sejati koyo sing endi pungkasane sliramu digawe lara sapetino ora urung saiki ne dadi rondo nanging piye kabeh mau wis kebacut ibarat kubur ra bakal dadi sego mula keton kok iki tanpa upama ngerti ngono lamarane ora tak tampa terima kasih Bu berkah-berkah kabeh mau ora perlu mbok ketuni janjiku biyen aku sago ngenteni kowe lan aku moga dadi bojone ora kena prawane Napane? aku gelem randani ora nyono sampeyan sabar ngenteni ing nyatane tresnamu tulus lan suci sing tak suwun sing gedhe pangapurane andum tresno bebojoan selawase andum tresno bebojoan selawase salululu terima kasih selamat nyuwun pangapunten sami-sami Bapak